Sapa wong sing rindu nang aku besok tak gandeng duit swargane Gusti. Mulane panjenengan kaya ngene iki mesti diterima karo Allah niku lho mesti. Mboten usah mamang malih. Niki sing diarani wa silah wajahidu fisabilihi la'allakum tuflihun. Merjuang no ojo lah, ojo sampai leren sampai akhir hayat. Nah, dengeri ke tempat memperjuangkan agama Islam. Boten titik Mojokerto nih, pondok kawatah Mojokerto. Nah, kula kalek panjenengan kantun keyakinane nek duwe anak dititip nunggu pondok pasrah yakin dadi anak sing soleh salihah. Kula tak cerita biyen ana wong mondok suwene 15 tahun nggih, mondok 15 tahun niku lho. Kapan diwuruh Fatihah ngalih nang Alif Lamim Fatihah gak iso maca. Diwuruh Quran sampai khatam belas gak iso maca. Niku nek nurut hitungan dudu arek bodho, ya ngene ku jenenge arek meter. Lho nggih. Sarung suwek kena dijondomi tapi nek meter aja kate disumbar. Tambah lakrak didondong ngene. Sak metel-metelane lho niki. Nggih. Krana seneng manggon nggone pondok pesantren, Gusti Allah nulungi. Siji waktu lare sowan dhateng kiai. Yai, apa le? Kula sowan. Maksudmu kula kajenge mantuk, Yai. Gak kerasan lho pondok. Yai mondok 15 tahun kok mboten kerasan. Nggih dukure kerasan. Lah terus pandanganmu ngeten Yai. Kula mondok 15 tahun. Kula niki nggo pondok gak duwe rewang. Rewang kula cilik-cilik. Kula gak iso muruk. Jauh muruk gak pantes. Nah, sing bingungaken arek-arek niki mboten ana sing celuk kula cak, sing celuk emas mboten ana. Nek nyeluk kula niku lombah. Wis kon mulih kate lampo. Nyambut damel Yai. Ngene. Nganu to karo aku. Nek pancene kepengin nyambut gawe tak mehi penggawean sing istiqomah. Matur nuwun Yai. Aku iki nek bengi awakmu lho ngaji rutin nang kampung-kampung. Tumpak aku sepeda pancal iki. Berhubung aku wis mundur itu po, gak tapek kelar aku mancal sepeda, aku nek ngaji rutin nang kampung-kampung gonceng. Sungkem ten Yai, matur nuwun Yai, matur nuwun. Nggih. Saestu bengi gonceng Yai nang kampung-kampung. Oleh setengah tahun berarti 6 sasi sowan. Yai lapo. Kulo niki kena nopo Yai? Lambo lakon kena opo ya? Ngeten lho Yai sing kulo maksud. Kulo niki diwuruk ngaji ga iso. Joke gonceng panjenengan Yai. Quran sing panjenengan waos sak maknane kulo apal. Hadis-hadis sing panjenengan maos sak maknane kulo apal. Nopo sing panjenengan dawuhaken ten pundi-pundi panggenan, dodo kulo niki enten rekamane kumplit. Jawab Yai yaiku sing diarani futuh. Atimu dibuka karo Gusti Allah. Malah ngeten lho Yai. Umpama enten rutin panjenengan boten saged rawuh, insya Allah kula saged ganteni. Yaine dawuh niki gambaran. Aku kok bengi rutin nang gone sroya. Wong sroya iku kenal karo jenengku tapi gak tapek kenal karo pawong aku. Tah
sing tak maksud kon ben penging gonceng aku engko nek nang sero ya kon tak gonceng ya napa ya gak usah ya apa kudu nganut nggih ya tapi jenengan serbanan cobaan ya ya serbanku cobaku nggonen sarungmu klambimu kopiahmu tak goneng ya Allah derek gonceng bareng pun teko kalangan pengajian mandhap sing dikerubung wong niku sing digonceng napa sing gonceng nggih sing digonceng dikerubung wong disalami disungkemi keringete terus atine muni wah ngene rasane dadi yai nyer-nyeran untung panitia pinter oleh minarakno dijejer karo sing gonceng kok ado bingung adoh pun bareng kaya ngoten yai selalu dawuh engko nek jenengku disebut awakmu nang opo diyo pangestune yai pangestune yai terus ngoten bareng asmane yai disebut saestu sing ten podium santrine subhanallah sak monten ridane guru niku sak monten niku langsung ceramah webat puji kali ceramah yai nggih sing gak kenal niku manduk-manduk hebat ngajine sing kenal godhek-godhek rumah saku nek yai jenenge iku ya duduk iku. Wong sing jenenge iku yai iku sepuh kok saiki kok enom. Tanggane jawab gak tepak jenenge yai ya ngono kadang tuwek kadang enom. Ki kok jange petuk yai mlungsung. Ya Allah. Mandhap king podium. Langsung jejer kali yai matur nuwun. Niki panitia tergugah. Panitia sowan kali meto lampiran. Matur Gus nuwun sewu. Teng mriki niki enten Bahsul Masail katai gangsal. Dereng enten pembeberan sing jelas. Alhamdulillah panjenengan ngaos daya sepakat nyuwun pembeberan datang panjenengan pundi masaile asale gak iso maca bareng diaturaken diwaca nomor 1 diwaca atine muni gak iso ngene gak iso jawab ngene sampai loro sampai telu sampai papat ya gak iso wong jane gak iso niki kula kali panjenengan kudu jelas pandangane wong iku nek anjane gak iso kok ngaku lan rumangsa gak iso. Siji, jange dadi wong iso, nomor loro gak bakal kepleset tingkah lakune. Nek siji gak iso ngaku iso. Kadang-kadang iso ngeblak mung tengah dalan. Enten bebasan. Barang siapa yang merasa puas, hanya disitulah pengetahuannya akan terbatas. Titik. Dan ini suatu peringatan. Para hadirin, bareng rumangsa gak iso, ngoten lho. Enake wong duwe sendenan guru. Mulane Kanjeng Nabi sampe dawuh, malam yakun lahu syaikhun pas syaitanu syaikhuhu. Wong iku nek gak gelem golek guru sing dikuatirno digurani karo setan. Karena duwe guru, duwe sendenan. Omongi gagah. Nuwun sewu derek. Bahsul Masail gangsal niki nek nurut kula Bahsul Masail sing gampang-gampang. Mungkin enten sing angel mawon kula sing jawab. Lah kaya mbelang ngoten. Nek gampang-gampang ngene iki cukup sing gonceng kula. Anjen niku sing duwe. Nuwun sewu niki panjenengan paringi jawaban
Nggih, Gus. Diceluk yai ning nggih, Gus. Kudu mlayu. Saestu diwaca kali yai. Nomor 1 kitab niki, jawabane niki. Sampai teko nomor 5. Berarti sak lungguhan padha karo khatam kitab 5. Ngoten niku panitia mular. Subhanallah. Sing gonceng pintere kaya ngono. Dane ya sing digonceng. Ngoten niku nangis kare lainnya ditutupi dane ora kuceluk. Sak kuceluk-kucelukane nek duwe guru selamat tingkah lakune. Hadirin. Kula aturaken masalah haul adalah perbuatan yang sangat mulia. Mereka Kanjeng Nabi ini dawuh, "Idza mata benu adama ing kota'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bih au waladin sholihin yad'ulah." Anak putu Adam nek wis mati apa sing dilakoni cutel. Kula nek manani cutel. Moh kula manani putus. Kula tau ngaji, anak putu Adam nek mati, kabeh amal perbuatane putus. Enten arek wedok nyaut, daun pinang di atas payung, kain sutra di dalam peti, putusnya benang bisa disambung, putusnya cinta dibawa mati. Ngene sing tau putus cinta mesti muni taek taek. Wis bapak ta lang ngaji nono taek ya gak apa. Ya Allah. Anak putu Adam nek mati apa sing dilakoni cutel. Sing gak iso cutel dadi bantuan merono illa min salasin. Siji sedekah den jariyaten. Panjenengan pun mboten nate ngitung sedekah jariyahipun luar biasa. Nomor kalih au ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Nomor 3 au waladin sholihin ya Allah. Lah wedok ya napa? Domire ten gene waladin sholihin niku wedok lanang padha wae gelem dongan. Lha ngaten niki diterima karo Gusti Allah. Lah nek kadang enten wong takon nekane khol niku lanang rono apa wedok. Lanang wedok apa. Saniki kula aturaken. Wong wedok sing salihah. Zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niki disowani arek wedok salihah. Sowan niku langsung nangis. Takoni karo Kanjeng Nabi, lapo nak tekon-tekon nangis. Tangane niku ditutuhaken. Nuwun sewu Kanjeng Nabi. Tangan kula niki keting ciker bungker. Sakit Kanjeng Nabi. Panase luar biasa. Kene apa? Kok keting ciker bungker. Niki kobong Kanjeng Nabi. Kobong geni apa? Geni ki sing diarani impian menjadi kenyataan. Nah ning kene mule ditakoni ngaji apa ya? Impian menjadi kenyataan. Judule enteng ngoten mah, menes kae we. Kanjeng Nabi tanglet awakmu ngipi apa? Nuwun sewu Kanjeng Nabi. Rumangsa kula kiamat niku kok ampun teko. Niki ngipi kula kanjen. Ternyata situasine kiamat niku